Gurit kaping 20 Sandiwara. Sri Huning mustikane Tuban, apa isih karep nglanglang jagat nglari tresnamu sing kapisah purba? Becik lerem nyawang lakune Pambayun dadi ledhek tayub ing Karang Padesan, labuh tresna mring luhuring sedya. Banjur apa sing ndadekke Branta? Beda jaman nyeje cerita pungkasane padha. Palungguhan bisa ndadekke sapa wae ulap. Tresna suci mung ninggalake crita lan cidra. Bola bali mung babagan palungguhan. Saiki ngendi playune Panembahan Senopati? Semono uga Penangsang lan Hadiwijaya. Kabeh mung ngebaki cerita sing sasar susur dadi tontonan ing jagat aking mung Sandiwara Blaka. Tuban 9 Mei 2015.